Nek wong gelut ki ora pandang umur, Tru. Meng wani apa ora? Terus, nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya ora sah, mau ora sah wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti kok aku musuh ora tinggal kanca Sundara Antarja Darantasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane kok. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Tru. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Slimasada diasta Sinuwun Darawati. Bapak iki meneng wae ora kagol ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar iki piye watake? Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning ati, atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng, mula bapak iki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek dicek wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendhak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar, Tru. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih mulya dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya yak-yak ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadakke bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsu Ndara Garukaca kecil kae ming sak anakku. Musuh tuh Darantasena kae sak putuku. Musuh Darantasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku iki, Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki kaya kendul-kendul ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsu Petruk metu Jawa. Barang tekan kene imbas imbis. Ora aper. Ora padha karo dek ning kraton. Terus sapiye piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, heeh. Mm-hmm. Takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku omong tenanan, Tru. Oh iya iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Heeh, aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, ora wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asri, ngopo aku urip bendina ming dioyak-yak bang plecit. Wong modare wis tro malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati sahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista, kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka
mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara iki mati utama. Kuwi ora bakal cemplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbuka o dhewe, golek anggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-mati yo disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara iki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning ngalam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-mati yo, mati-mati yo. Nek mati nesta, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nesta. Lho. Kok durung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Truk. Ya. Ora kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawe laku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runanggono magawya gelar ira wangwang Sina tawi. Oke, ra masalah. Milujeng den. Selamat tek aku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh ni sok ngejak gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan, Truk? Nun, kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh, nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbo kalau ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut Pradhata Adil negara Ngamarta, mergo kowe kawula wani karo Bendara. Gong, gong. Ayo, gong. Sik wetengku lara e, Tru. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono e. Jak omong-omongan sik aku tak nglermke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, kira tro kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampean ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing tak sing jenengan tampa aja mung laporane sinuwun Prabu Mandura ning Petruk ya mang takoni tegese diteliti dhisik Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah kowe wani karo Siwa Mandura kuwi salah salah monggo pancen salah ning tumrap kula sing tak belani sapa terus pawadane apa dasare apa niku kudu mang cekel sik kudu panjenengan midhangetaken ya saya aku tak ngerti kowe jane rembuge piye ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang kok negara Ngamarta aku arep bangun kayangan. Pepunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada." Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak. Ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Darawati. Terus niki
duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndorowati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Hooh, terus Bagong muni ngonten iku sinuwun Mandura duka. Petro kantong bolong Bagong menungsa ora katelan gedibal 27 mengalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapore ke Petro iwak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika berkah sinuwun sinuwun Ndarawati. Panjenengan boten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petro, baliyo. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Coba saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodhok, unggah-ungguh ngalur ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek nek sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kene tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, walah. Aja kok nuwun sewu mung wujute Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, kula rumangsa di anak-anake kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penak e wetengku, Truk. Piye? Tetep enak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, mari. Jawe ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso, iso. Yen ngono nek aku mau bondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen siwa Mandura. Lah, kene iso menggale. Ning nek ngono aku tak ora iso mbontok, ra sido mbontok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo kowe sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbontok kowe. Nek ora iso mbontok, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo Pepundhen. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Aduh. Iki kok migren dadakan ta iki? Aduh. Jadi aku kok migran ya, Truk? Mudara ana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ana mudara ana? Ya ora ana, Truk. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe, teknike dhewe-dhewe ora. Iki mot ya pripun? Lah kula terus jalan ning ewangi, ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Cara ning ewangi, kowe majuwo petukno. Ning aku njaluk karo kowe kuwi aja wani karo Kakang Garukaca, Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak dipresani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara e, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digowo wae dhewe kan rasane bolak-balik, ngono. Iki ora pasangan ya, Nyok. Wo lah kok ngunak aku mu, Nyok. Aku kowe ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan, las-lasan dengkulmu amuh kuwi. Ono menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya, nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kose. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping telu. Mungko aku njedul. Tenan? Iya. Nggih. Wis kono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median. Angko nek di ngonokke ra metu. Ah iya. Ora rugi ta, Truk? Heeh. Diwasle ngono-ngono ping telu ora metu. Ha iya.
tak rugi ya tak menggembrobios tok. Ayo. Ayo bener pancen bener. Eh sing prayitno ngacati to. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Tukung. Oh ya nek ora lali, oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok dur nek ora lali. Karena wong kedurungan ino lali. Ngropo kok sing dienggo pawaden kok ino lali salah apes karo mati. Agal ku. Dulu garuk kocok tekan gini galuk, lu, wah sekon duur gong, wah lah ngati-hati truk, ya, aja entuk bales kwe, ya. Tukuk no iki, truk tukuk no iki, susu IPN, biasanya nganten iku. Itu urat cengengesan. Aku lagi urat seneng karo kwe. Lu sebab ya? Teka aku aneh bapan gini, aku bakal takut karo kwe. Kulaturi nyewon perso, kulaturi paring dawo, badin nyewon paring dawo nopo. Kowe tak takoni kowe wani karo Suwo Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriku marahi kok ora sah ndadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwo Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak lebokke pakunjaran. Nek upama kula bangga, yen kowe wani karo Gatut Kaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Ing Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong ong mak tratap kula den tembung sampeyan sing pungkasan iku wau ati kula mak tratap Petruk mapalo tak pancat pun ndakmu tak gimbul dasmu nun sewu den niki niki sirahi wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu oleh bojo kula. Mong mergo kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petruk ndasmu nganti niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembul ndasmu nun sewu kula niku menungsa e. Nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit ati kula dalu. Isa gede kaya ora ya ati kula kaya ora. Eh kata saya sampean kula omong Seprana, seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undaan duit. Ora tau njaluk undaan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok sakniki kok pakecapane kok elek. Ilre truk cerewet. Kaya ngati-ngati ku ora-ora. Nek sampean mentol ajeng mateni karo Petruk mak mateni ora usah nganggo ngetokke ukara kaya ngene iku. Mak mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Imbane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampean durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampean pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petruk tekan ning pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati. Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatut Kaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatut Kaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk
Petro, aku tak mudun orang jaga tanggul lagi putuku. Aku cewek yang bakal mukom putuku, pono kawan Petro. Ya. So. Yeah, dileleng dong. Asmi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Turlohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajigur. Pinter kowe dramatik sandiwara. Heeh. Kerem delok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Rajan asem tenan. Neng isih siji ya, Tru. Sopo? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae, Gong, ditumadil. Tumadil piye aku ora njaluk kok. Ditum, tetep ditum. Ora on njaluk tetep ditum. Asli wae kabeh, Tru. Ora ditum. Ditum. Ditum piye? Aku wis ngalahke loro. Mongko anake Ndara Kudara iki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur mergo sapa? Petro. Heeh. Haiki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Japure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggu bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan menadil dadi kok nek matur karo bapak, Pak. Ndara karo kaca mundur, Ndara Antarja Antasena mundur, terus kowe gede omong, Pak. Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku modar, kowe iki takon pinter, takon menang ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Hmm. Ndara Antarja iki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampun Ndara Antarja, Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik terus. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Aku tak ngedruk lemah ping telu, nurun-nurun jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Woh iya ning. Ha iya. Ngaso Tru? Iya. Golek nggon sing ya mbak ireng awake. Iya. Jajan sisan Tru. Ha iya ya. Aku dingengi ya. Wah musuh jajan dhewe-dhewe. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara-ndara Pandhawa. Ora mengkeki do cethel-cethel. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng e kon sedih. Wis tak tro. Hmm. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Oh iya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping telu. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok, Juru. Aku iki ngedeg-degi e. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Mun nek ping papat, ah berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping telu kok ping papat kuwi jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih.
Ndara Wangsarejo. Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja. Kok jedol saking jalan bumi? Golek Petruk. Nun? Golek Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal. Tra, sing golek iki kowe. Aku tak leren yo le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasan nek aku ora ono ben kowe bukan kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, Tra. Krungu e wange. Ora ono wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhe omongan kae dialogi radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napun ketemu? Ana pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, pulane adine Petruk e, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge iki? Konterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Ah kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendelik. Mendelik wae wis gedene semene. Rumangsane anggape ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk. Mesthi. Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku. Sing tawadeni apamu? Ora minggat bidi hamblek dadamu. Kowe wis tegel tenan lho karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Hmm. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh. Aku kleru muni Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Hmm. Kae Bathara Ismaya, kakange Bathara Guru. Aku dadi kok arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketep-ketep kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nang Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki, saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo tokno. Aku ora wedi mungsuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kandhi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak aja murah jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya, sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ngono, owah-owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ra guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tutuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati. Jantungmu mandek sakal. Wis lah ora wedi. Iki lho delokan.
iki tak dumokke dadamu mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatrian Jangkar Bumi. Belo. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna margolayu. Belo. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Barat. Piye, Gong? Wah, lemes aku pisan. Lemes piye? Ah, tak ngene-ngene ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak-cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku yang ngati-ati aku naik antar jeng tiba-tiba buat mana modar aku. Lah aku ngomong apa? Aku yang ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikaya Haji-Haji lo Semar. Semar ini sang iwangi Semanto. Ismoyo, Ismoyo. Iki naik tak gunake naik wis kepepet. Sawangan telapaanku. Kau yang menunggu? Wah. Kau yang nanti nangkirnya mesti buat mana. Nah itu mula kulit rauh aku wani ngapusi. Kena tekan dia damu jebol tekan geger mendonong wonge ora wedi ora tak cedhaki ne sawangenan to iki lho aku tak demot dadamu jebol we. Terus sing terakhir bengok seru aku kuwi ora ngira aku kuwi ora mau jebol dadamu melayu kok wedi ya paling mambu ababku paling. Nah lewat diki orang apa? Aku bar mangan batang tu, batang sengal muka orang. Nanti lewat melayu ke apa? Ngeleng ke apa? Oh, tak ujuan ni yo. Ojo, mana metu ojo jangkrik kaya orang kau yo. Pelubuk, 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 pelubuk dengkul murah. Bulu kong kaya sobo kaya. Kok joget joget nanti? Kaya apa? Ulo, Patih Mandura kae. Sapa Pragota? Nek kae rasa dikasihani to. Heeh. Nek ora nyekelak dhe diajar wong loro, diajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi engko Sinuhun Prabu Baladewa kon nyekel Petro iki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana Patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petro iki rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane ra Jawa iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya ndok ceplokan. Hei! Ha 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 ha. Tak mot ndasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere iso cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mbener guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Piyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu ndara Gusti Patih. Ya, Petro nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuhun Prabu Mandura.
Ken go nyekel kowe. Lho niku ora salah ora luput kok aja dicekel. Butuhe kowe manut apa ora arep manut. Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak goce karo Petruk. Awi, mumpung urung metu keringete. Lo tak grungek keringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, kok gantung kok cengelmu. Men ngono ae siat lo. Yo, ayo wi majuri. Wah, mutar tene kae. Pragota tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong menjenengan ya dawuh kinan mejahi Petruk kula mbudi daya maju wonten ing pambaratan. Petruk gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, pancen perkara Petruk niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuaris buyer sirah kula. Mundur.
Nyuwun ampunten, nyuwun ampunten, nyuwun ampunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Para kawan. Saya ngira marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro kowe ngias ngani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngawarta. Kreten nenggol jeblok ketemu. Wah. Bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro kanung bola ora minggat suara maning kok glandang negara. Mak biar murup. Waduh. Waduh. Bagong mudhar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong lho. Monggo cakai nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes. Modar. Yo ngapura yo Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Wah, keterlaluan atro. Dumeh mlayu banter terus aku ratok. Blas ora tok karohke untung ana ojek langsung tak cengklak. Eh Mas, Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Ha kok dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Ming suarane tok sing banter tang mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Wah, wis kacau aku. Akhirnya ya tekan kene. Ayo mulai yo lek nek ra nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kowe nek mati durup kowe Drontosena, ora usah mikir Drontosena. Drontosena iki ya iso lho ngapusi. Tak wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka keneng ngono. Karo modiar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semelang ronda-ronda seneng kok nek deke bersifat seperti itu ra de ciloko. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ana nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing metuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Ngapae? Ping sut kok jempolnya leboke driji iki cara ngendi? Nresep ora dalem. Nresep dengkulmu ora. Menang aku berarti. Menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kok nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Gulane gaman, Gong. Hah? Gulane gaman. Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa wis ndak manut. Anane sing dawa itu. Dawa ya gelem. Rada nieng ora masalah. Wah, akhire anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dindani. Golek liyane ya? Ya. Bendho? Ya bendho. Pengot. Bendu pengot lem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha iya ora apa-apa. Muni mungkin ora mung dikundurke Mas. Nggih aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendu iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e.
Heis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Ku tak cocok ndasmu lho kowe. Kene iki wis mantep-mantep kok ono ya mbah. Aku ya ming ngurung kok nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Eh, ya wis. Ya. Sik, iki titip dompetku sik. Kakek sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku telung dina ora bali kok nyelameti tekan nyewu. Berarti aku mati. Truk kowe iki tak kon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ping mati karo mukti kok. Mongko sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki liike iki ngopo? Nek aku ra ono kowe dadi liike kok karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku opene ono? Malah abot uripku. Oh ben ono. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal iki dulu omah kae. Ento tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa ora gatan anak. Oh iya. Nek perlu kendaraan ku rodo papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping telu ya rodane, Truk. Papat yo, telu. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya. Pokoke nggo ragat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipke kowe. Heeh, aku liike kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saleh kembangane rewel ngono ta? Ngene ana bojomu ora iso ngeneng-nengi karepe anakmu piye? Lambe atine anakmu piye ki ra bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh yo yo. Heeh. Anggo nek bojomu nesu ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to. Iya iya iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Heeh. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak masuk ana to? Yo. Nganggo bendo iki kowe baliya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Ramrata, iki Petro Gantung Bolong lekane. Manusia yang jajaran itu iblis menungso rata tanan lagi Petro kowe ngadepi noto manturo Prabu Baladewa nge lo kowe wani karo kaya ini nge lo iki tamake gunung jugrung segoro asat iki bendone bakul degan tau gue nyolong kambil ping telu rakunangan wah dapure dapurmu halo Baladewa sampean nuklor sing tekaning pasir tadi mati tereng aku thank you.